Sirok ora, aja disirok sik to, Awik. Lho, iya to. Iki aku kira sing larang. Sabone wi. Lho, lho. Maskote wi. Kan aja guyu lho. Arek iki sanksi ya. Ora. Tak ngetero. Ono to, Rok. Ono lho. Lho, Masik. Oh, Masih. Lho. Kok nyelot rono? Rok kena ora kok orane rono. Ya piye lho, dipekal ya tong. Ya ono. Lho. Wah. Piye ke? Wis. Wis. Aja lho. Weh. Wala merok. Jeru. Tingen kok aku beh. Iki lho, Awik. Piye teke? Jegur suwen. Ora Urung kesel. Wus. Wow. Geng-gengane ya kuwi. Pak, apa kamu ceklan ta, Pak Rok? Apa ke terus kono ke? Nyaul terus. Nyapa mawe ngedeni. Wah, Parane rene lho. Pak Wi urung mangan lho wi. Heh. Diripet tok. Iki bocah. Diripet tok pikir iki lho. Wah, dhuwure tok lho. Piye tok ki? semingguan aku urung lek mangan sampe utuh. Wes. Pokoke lek brok ditutne ngono lho. Ini kono Pak ya. Piye tok ki? Lenger iku. Omahe munggah terus iki. Mau ora to? Koyo ning siripe opo ning loro. Wong cangkeme Pak Wi. Apa? Ben nganu sik lho kok cerok ya pulane. Dah wi kena wi. Lemes wi. Saya pinggir ta, Bos. Beh sampe tenanan ke makhluk bisa Pak Wi penengo. Wah wi rumah-rumah lho. Ayo Masih. Masih. Awas lo. Mene Mas. Wah, bek wi. Bara patek sedeng. Ra sedeng Bos Egok-egok Egok-egok. Wah, hombo. Egok Mas. Siapane piye, Mang? Japane aja lalu ya Cak ya. Serek turut sapi dalan pedet Pak ulo Pak nyampe. Gedhi tak gawa cilik ya ora nampik ya. Wis. Oke. Terima kasih. Masuk, Masih. Angkrem nek pojokan kok. Sedeng ora krambahe. Krambahe sedeng ora. Piye Pak Wi? Hee. Krambahe sedeng ora. Ya ora rugi nang ngengkel ngedak. Oke ngono. Wah, sedeng kok. Sedeng ya terpaksa. Terpaksa. Wek serek terus sapi tenan pedet Pak ulo Pak nyampe. Gedhi tak gawa cilik ya ora nampik. Bayi.